L'espetiodi dis na granlanti coranti pristeri fu comunicasi din Suriname. Ona teso kengestong proyek e UCEF vesti viviti kango elektrifikasi teso 10 ona ing sanduri kali Suriname koyo tenen teso Pamboko, Amakakonde, Abenastong, Kayapati, Jaujau, Lespansi, Adawai, Gunsi, lan New Aurora, iki bakal disetiani listrik rino lan wengi. Bapak Presiden Sam Toki nyekseni upacara iki. Ona tanggal 31 Januari lan 1 Februari tahun 2022, ono rombongan songko Kementerian OWC sing dipimpin tining Dr. Anders Olten van Genderen, paranporo tining Menteri, lan Radish Narain, boukundig projekbegeleider songko Technische Dienst, ngrawi ono ing teso-teso, amotopo lan kuruni ono ing Suid-Suriname. Kalurone sing disebut mau iku, atas nami Menteri Mari Levens bakal bangun sekolahan loro ono ing teso pribumi, amarga desa-desa iku durung duweni sekolahan ing kono. Kanggo reorganisasi korps duane lan korps polisi, iki wiwit pamrentah Suriname nuntun negara duweni tujuan marang percayaan lan efektivitas macam-macam korps diketekake lan profesionalitas manajemen kalorone korps iki diowahi kanggo 6 sasi suwene. L'espetiodi dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.